Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pro TV Budaya. Jangan lupa. Padange kaya rembulane sing gawe padang rembulan padange kaya rina rembulane sing elekake ojo padha turu sore dene tak critani kanggo sepo mangko sore dene tak critani kanggo sepo mangko sore sikap Mas Yo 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 yo
Napa to, Met? Ngopo? Anake turu. Ya ora apa-apa wong ngantuk kok ora oleh turu. Awang karepe nonton ke Bali. Nya gomiknya ben seru. Ini. Nyo. Plaset po. Plaset. Ora. Licin. Oh licin. Lep, ini lep. Tak kandani lep. Endi? Anake sapa? Oh, kowe ngerti ra anak apa? Endi? Kuwi. Tak kenalke. Anake Yubingah, Ngatimah. Wah, kae sing blumah kae. Apa? Kok teko anake Suparno ngawur. Iya. Nya gomiknya. Ini lep. Walah Upi meneh. Upi, Jan. Mbak Yara. Upi rada Dua beda. kali kita ketemu ya Mbak Yara. Ah. Waktu di Pager Gunung. Apa? Pager Gunung. Pager Oh, gunung. Pager Gunung kayak. Heeh. Kowe kok kenal to? Di Gagak Rimban. Aku dong salaman aku mau ketemu. Ajar salaman. Salaman. Weh, kowe kok di. Hei. Oh, betul nih. Masya Allah lep. Apa? Ambune mason. Oh, gademen. Aku mau gademen kok sing nyanyi mek yok wae. Heeh. Upi urung ketok. Jebulane. Ya Allah, Mangin dok. sapa? Yo. Ayo wis. Ya wis, kulo salam sik kanggo warga Cacaban Kidul. Siwatu. Hah? Siwatu. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah ya Allah. Wah, oke penonton iki ora ono sing jawab. Blas Padha medun rene lho ben yo Ayo. menyekat. Ya wis. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ya, wabarakatuh. aku seneng ro penonton kene lho, Bro. Kepiye? Sabar semene iso kompak. Kok iso? Madhep rene kabeh maksudnya aku. Ya lho, ya Allah. Hah? Le, madu rene ye. Le, madu rene. Goblok ke madu rene lho. Apa kae? Nguyuh. Oh, alah nguyuh. Iya. Oh, gajah Iya, oke Di. Ya Ayo, wis. aku bisa ke mbambah sih. Kene sing jagong. Iki acara apa, Mas? Hah? Acara Acara iki? apa? Ora ngerti. Hah? Kok acara seneng-seneng ngono ya? Yo, hah? Maulud Nabi. Maulud Nabi. Wes kowe yes. Acara plek. Anu, Terus jare- apane? Anggere ora wingi tak takoni Apa? pas udan ngono. Acara apa plek? Maulud Nabi. Lah kaya Iya, ngerti-ngerti iya ngono lho. Alah. Iya, ning ngerti acarane apa? Apa? Ayo apa? Seneng-seneng ya? Ayo seneng-seneng. Seneng-seneng. Oh. Seneng-seneng waduh jogetan kok. Syukuran bose kayu. Iya. Sik aku ki sok kerep ngerti. Heeh. Sing sok mota-moto iki lho liwat Jomerto, Heeh. Ngetan. Ning kok ya ora tau ana fotone aku. Blas. Siji-siji yo. Kok kowe aku kepeng ngalah bola-bali melu Maisa. Ora ana fotone blas. Ya sik yo foto. Mas foto Mas. Masya Allah, kemayune jan. Wes sik. Alah kowe iki protes iki. Meneng gae. Ora jeblan. Mumpung gratis. Yo. Nggih. Niki acara apa syukuran Heeh, jurgane syukuran. kayu. Heeh. Nggih, muga-muga Alah kowe kan wis Ah iya. ora wis blabur. Yo Iya. muga-muga juragane watu tambah rezeki. Kayu. Kok juragan watu. Alah. Yo muga-muga juragane kayu Ah, tambah rezekine. amin. Eh, Sesuk agak meneh ngono to. Amin. Lancar rezekine. Muga-muga lek nebas kayu tambah sing lempeng. Ora mek juragan kayu. Apa? Warga Siwatu Iya. muga-muga lancar rezekine. Tambah Panjang panjang ana umur. sehat waras. Kabehane kena genang Mekah Madinah. Amin. Monggo sareng-sareng. Ya arhamar Rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin barik ala muslimin
Wong aku kagak lesu aku. Ya wis, saiki anak buah do disiapke ben joget sik. Wis, Nyiapke yo ning ngarep kono, nyiapke nang buri. tak ngelek sik aku. Siapke. Yo, Ah, maju kono, Yo, ki maju. gawa. Ya kuwi gawa, gawa. malah Nah, ngono kuwi. Sing sebelah kanan ana penontone, Rono. Abeng jegur juta. jangan lupa like dan subscribe channelnya Bapak iki. Apa? Joko Jenny. Guyu lek. Heeh. Mo. Terus, sapa nih? Ade Pro. Heeh. Iki Pro TV Budaya. Lah iki sapa? Sapa? Putra Media. Wah, aku yang ngerti nek Putra Media. Sapa, Met? Kowe sing ora tau melu, Met. Apa? Kae Putra Media. Putra Media iki tandane anak putra ki anak lanang. Media. Anak lanang. Media ki apa? Media ki apa? Eh. Apa anak wedoke? Ya. Mengko. Ya wis saiki disiapke rodok mepet sik. Rodok mepet. Hadap. Dicekel mike. Rada mepet Mas. Rada ancang ngono lho. Eh, Wah, kok rodok mepet piye to? Iki mepet kabeh nek, Pak. rada goblok kabeh. Hei, tak kandhani. Apa? Sing goblok sing nyiapke. Apa? Kene lho nyiapke. Iya, weh. Geser kanan, kiri, satu langkah. Segedah waan. Wah, Sing jelas. Piye? Keltongji. Sikil kiwa kedua jagat siji. Ayo. Yo. Rodok mepet. Ayo prakanca soalnya wingi rame latihan ketuane. Lep. Ki piye to, Ki? Aku piye? Prono kok wis mandek kaya do kaget. Ayo mau lagune wis rampung. Iki bablas apa to jane? Ambo. Iyalah. Iki pemimpin kono ambar, aku kono ya luwih. Oh, Sing latihan buri sapa to bener. jane? Ya lep, lep. Sing buri bener yo. Wah, sing ngarep. Nah, ora tau main latihan soalnya. Aku Kemesake kaya iku yo ndak ada kepleset. pon grok.
Ya makrep buka. hadap gerak muka, bukane, Bu. ora Urung depan. rampung to iki. Hah? Urung. Misake artise lho, kademen ditutut apa? Lah kowe mangsane mandeg wong bablas. Ha iya Riko iki. Kok dadak mandek sekarang iki. Ya wis. Sing yo, kleru aku sapa? mandeg aku. Yo Mas, diteruske. Yo. Wajib mengain lanang wadon luru ilmu. Wajib mengain lanang wadon luru ilmu. Ojo lirat yen durung rusak bodohmu. Ojo lirat yen durung rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon luru ilmu. Wajib kain lanang wadon luru ilmu. Ojo lirat yen durung rusak bodohmu. Ojo lirat yen durung rusak bodohmu. Bener. Nah, iki bener. Nah, ngono kuwi. Golek ya apa, Met? Kok tinggal-tinggal. Ya wis, tarik ke maju sih. Heeh. Lagu-lagu sih. Yo, lilo Mas, iki jeruk lilo iki. Ora nyono ora ngira koe medhot kaline asmara tresnaku kan tulus suci rambut cokot malah kepenjani apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu najan lebot jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati. Apa wis ora telingan sumpah janji ngomong marang aku sinak
kok malah diselingkuhi. Apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu. Najan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngodati. Lila hatiku wis lila najan batin ku keloro-loro. Wis kerara Aku marang atiku wis baca tresno. ora nyanarani kowe makan taline asmara. Tresnaku kang tulus suci rabok joko malah mbok larani. Apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu. Ajan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngocati. Mas rapelek ngrungokke. Lilo atiku wis lilo najan pancen ku keloro-loro. Nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis kepacut tresno. Tak kira lagu Mas. Jebule kisahmu ya. Lah iya. Ora apa-apa sing sabar. Napa? Alah, kowe iki wong gek aku duduk kowe ya duduk. Alah, Yo, iki duduk kabeh ning ngene iki. iki acarane Tiraga Didokati lho iki. Wegah. Trio berarti nganu, cak kelet, cak memet karo karo raplek. Trio Dido iki, Pak. Kowe iki iya ras guyu. Kok njok aku bar. Ya, terus Yo. lagu apa? Deng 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 deng. Kita Apa kae mau? apa, Mas? Ya Irfani roce gambar wangine bukan kumilang ojo sirone kameno miturut gawe pangeran. Roce gambar biar gemilang aja sira mengameno miturut gawe pangeran. Monggo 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 monggo. Monggo luka ingkang sameta urip ira ning alam donya ora suwe ora kena sulaya. Irfani roce gambar genine biar gemilang aja sira mengameno miturut gawe pangeran. Ya air wangi ronce kembang Mengangimu biar kumilar Ojo siro meka-meko Miturut gawe pangeran. Monggo lenggang ing cerita urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semaya.
Sopo dadi mau? Eh? Oh. Kok bapake matur kepira? Ya Mas, diteruske ta iki? Mafailatun mafailatun mafail assalamun alaika ya minal ya ilahi mafailatun mafailatun mafail assalamun alaika ya minal ya ilahi mafailatun mafailatun mafail assalamun alaika ya minal ya ilahi mafailatun mafailatun mafail assalamun alaika ya minal ya ilahi. Yo. Apa meneh iki? Ora jalan. Kopi masane pi. Kok masane? Iki Dik. Hah? Dik, ora didikan. Ora gampang nompo apa? Yo, disane. Oh sisa. Robi kuasale gawe. Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Dinama sunat, dinama sunat, nulungi mareng setayan. Dinama sunat, nulungi mareng setayan, nulungi mareng setayan. Rapiku asale agawe Rapiku asale agawe dinamon sunat nulungi maring sembahyang dinamon sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang Rapiku asale agawe wana Rapiku asale agawe wana dinama sunat dinama sunat nulungi mareng sembahyang dinama sunat nulungi mareng sembahyang nulungi Wis. Yo. Kae pasurane gareke maju sik. Yo, manut. Ya ngecek ini. Ngecek. Ora iki. Apa iki satenane takdirku sing jawabke
teko gawe lara apa kepiye Apa iki? Kita Laura. Iki gawe pemuda-pemudi desa kene iki. Siwak Cacaban Kidul desane. Oke, pemuda Cacaban Kidul muga tambah kompak dan sehat selalu. Amin. Ayo. Ya Allah. Kita pemuda Islam Indonesia. Iya. Yo mah diteruske rodate. Dibelake mike. Dibelake mike. Aku yo. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia kita berhadapan dan kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia mendapat kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Jarane lanang mlayu negar-negar, dan cerita akhirat dan arya panasan. Rono sing kalah, rono sing menang, prajurit kabeh padha unggal dalan. Para pamirsa sabar sami gelo, kula sakanca badhe atur pangagya. Suka dalu, suka mrasani kesenian ngono wonten ing dalu niki. Slompret kumpul gondoriyo ketimbang ibal kuning loro salendra. Slompret belok sarang kebang nungklak merake jigrek macan mangap megap bujang ganong kalian ikrap wis nyotokan bungane reyok kok gawe bumbiro tawang mangkukutane gunung alawu papan pari
zaman wis satir Sadaya rame-rame nih, oh. Wah iya. Heeh. Ayo meneh. Nek ora ana sing ngene ora rame. Oh. Ayo meneh. Apa urung jame mlebu kok wis mlebu. Ha iki mlebune apa iki? Aku karo panitia wis udah. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Bila hati kami semua. Kedatangan bukan apa. Kedatangan kami semua. Kedatangan di kami. Gegeri piye ta iki? Yo sik. Sing penting tetep ala dalan lele. Ayo sing anggota muga-muga Jumatos sedaya anggota saking Mahesa Karya Budaya. Kula aturi mundur saking kericuhan utawi keributan. Hey!
Jaga Pak. Anggotane masing-masing aja mlebu metu ya. Wis diatur kamane dewa-dewi. Yo. Aja teh. Aku wis mbuh aku. Monggo Mas. Tolong rekan-rekan banser itu bagi yang bikin esruh dibawa ke naik ke ini ke pentas. Kau munggah bae Mas. Kau munggah gore ini. Gore ini, lanang endi? Pripun iki, Dulur? Lanjut. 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 Oke, baik. Nek lanjut ya dijaga keamanane, Bos. Wis dianake. Wis dianake tontonan. Jenenge kesenian iki gawe nambah pas duluran, ora gawe ajang gelutan. Juga lagu kagem ngagenake suasana utawi kondisi wonten ing sensiwati. Selawat sedaya.